Tak infono bolo. Teko Kalimeri iki. Bantengan karo Jatilan Songgoroto. Iki kalangane bolo. Ku para anggota panitia isik berunding. Ki sing duwe hajat Kaji Edi. Ki wonge bola gondol ya. Pak sing ulang tahun sapa, Pak? Jare sampean sing ulang tahun iki. Iki bola dhewe wong sing nanggap iki. Biasa ana ndek Legok, saiki ana ndek kene. Ayo. Infone meneh, Pak ya? Infone besok. Meneh tanggal 7, Pak ya. Tanggal 7. Besok pokoknya. Tanggal 7. Ana limosin. Men PT lebokno men gorak njero men. Ana Songgoroto, Laskar kan Arok, Putra Bangling, Gendrung Sari, Satrio Kaliber Sejati. Endi jare sing iki? Oh iki ketua Kaliber Sejati polo. Tukang pecut apa iki? Sukses. Hah? Sukses selalu wis. Lah iki kepala keamanan. Oh, iya lek sing sepuh-sepuh ya kudu ngono. Iki calone sing gawe meneh polo. Kompak kene iki polo. Iki calon sing pengaman-pengamane meneh iki. Sing kerja. Jok lali meneh tanggal 7 hari Sabtu. Diramekno polo serudak-seruduk. Karo bandilan. Ayo aku tak mulai Pak yo. Tak langsung nang di jalan barang. Siap, monggo. Ayo. Oke, siap. Oke. Ki Kaji Edi. Siap. Kok arek ro kabeh nang sampean ya, Pak. Wis. Pak monggo. Monggo. Ada barengan Nur kok Nur mbek dhewe Nur. Wis. Ayo. Sampai jumpa meneh bolo. Ki lokasine ndek kene bolo. Ki ledis-ledis iki. Iki ya nelok bandengan. Hah? Iki mangan tok iki kan nelok bandengan ya. Sik langsung OTW mulai bolo. Minggu ndek Tangkil ono. Jaran bandengan li. Meneh. OTW mulai sik bolo. Kita telok di jalan raya bolo. Lagi jalan masuk keluar toko kene iso bolo, toko etan iso. Kucing ini. Loh, aku ki menggo ndek ndi le sih tah le. Lek mulai metu nang wong rono ah. Metu nang dalan. Iki le. Nang dalan iki ya, Pak. Waduh, sampai keliru. Hah?
sampai keliru. Pak monggo. Sampai kali dalane polo. Oh, iki dalan medune polo. Rono nang tambah asri. Laskar Ken Aro Songgoroto Limosin Ori. Nah iki pola sing metu rene langsung gang onde-onde. Tembus warung onde-onde pola. Warung onde-ondene kok ono. Iki gange. Wis ready pola, ready kabeh. Siap tempur ingin. Kang undi-undi ini kok bola. Warung undi-undi ini kok. Wes bola, selamat pagi.